Sat-sat sekar sinuji Punggyang Banawati amarep halangen lawan Risang Nata Duryudana manggya darajating praja kawuryan wasunyaruri pangrehing ukara karana tanpa palupi hati laras ilastuti no sarjana kelu kalulun kala tida tidem tandhaning dumati Aratayeng ratining karo panurbita Idem jroning pananggilan semene
kawuryan wigatining karsa kepareng nata Duryudana Prabu kang miyos tinanggil bedolan saban-saban akanti Prabu kegas ketering tiang kang sami sumewa anono kang nyabowo yo kawula nuwun sinuwun mawantu-wantu pun paman nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani matur wonten ngarsa paduka sinuwun ingkang tanpa tinimbalan. Duh sinuwun ambek bilih dipun keparengaken kawedaring kathah pun paman kepatihan nyuwun dawuh menggah menapa dados sungkawa paduka sinuwun ing ngestina kawula nuwun. Paman Haryo nuwun wonten pangendika nyadhawuh nggih. Nitik oleh paman nyuwun pirsa bab perkara susahing Duryudana wis cetha menawa paman kuwi patih sing ora nggatekke marang kahananing praja lan wewengkone. Sinuwun nyuwun tadah deduka bilih kula kadakwa kirang migatosaken tumrap negari menika perkawis ingkang pundi nggih? Mokal menawa paman Sengkuni iki ora ngerti. Wektu iki negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara. Larang sandang, larang pangan. Akeh kang pawongan padha katriwandan. Begasan lara esuk sore itu mekaning pati, wiyadi sore esuk tumekaning lampus. Sak nggon-nggon kebak wong watak candala raja pati saya gegirisi kahanan kaya ngono kuwi ndadekke putek penggalih ingsun ning kene dene paman Sengkuni isih kober takon susahe Prabu Duryudana perkara apa mengkono mau mertilake yen paman Sengkuni kuwi patih sing ora ngerti karo gaweanmu. Kowe ora melu ngrasake penandang kang sumandang maring Duryudana. Apa mengkono kuwi wis trep karo kewajiban mulihmu dadi patih kuwi? Patih ora mikir negara. Ning Pasewakan Agung pijer ngemil wae ora leren-leren. Ing mangka lugune Ngastina iki negara sing pinunjul samubarange. Isih kawimbuh para nayaka sing komplit. Patihe ana, senopati ana, pujangga ya ana. Ning apa to sebabe bareng negara ketaman dahulu kabeh mung menteleng tanpa obah. Njur apa gunane aku blonjo raimu kuwi kabeh? Punggawa ngakeh-akeh cacah.
ngakeh-akeh jatah. Yen ana muktine negara kabeh melu ngrasake kepara ana sing padha rayaan rebut dhisik ning bareng negara lagi ketaman ribet malah padha sisikan sing ngungsekke duwite marang jaban negara. Oh lole malah kentas gimbal manyar-manyar pregantil buntute maju glodogrek. Mulai ya Adipatih, kowe iki dadi wong tuwa nek nyambut gawe sing ati-ati. Tembung sekelimah tindak sajangkah aja pegat marang pitung ya Di. Engko mundak disaru kaya ngono kuwi coba. Apa kowe ora pekewuh ing atase iki wong tuwa lho, kowe iki wong tuwa. Lah kok disendu karo ratu, mongko iki ana Pasewakan Agung. Coba. Ngono kuwi apa kowe ora pekewuh? Mongko olehmu dadi patih iki ora mung setahun, 2 tahun. Kowe dadi patih ya wis 2 periode, ya ta? Kowe termasuk patih lawas ewadene kok ya ora apal karo watake Sinuwun tadi. Nganti aku ki ora ngerti tentang ki muling lelakon, aku ya kleru kena ngaradan. Wektu iki negara Ketaman Bebendu ora usah dadak nyuwun pirsa karo susahe Sinuwun Duryudana, ya ta? Ora perlu kowe dadi patih nunggu dawuh. Ayo ndang padha nyambut gawe budidaya. Nganggo sarana apa? Bisane negara Waloya Jati teman mulya. Ngono. Kusik Kakang Penembang. Ana apa? Yen pancen kuwi sing dadi kersane Sinuwun tak jaluk sing tumandang aja mung patih dhewe. Semono uga Kakang Ngrobaya Sukalima minangka dadi pujangganing Ngastina ya melu cancut Taliwondo. Tak elingke ya Di. Yen ana kawula sing padha durung duwe omah lan kawulane kurang mangan lan kurang sandang kuwi dudu kewajibane pendhita. Ya, kuwi dadi kewajibane patih. Yen kaya pendhita pun kakang iki, pegaweanku nata batin ndandani jiwa. Kuwi kewajibanku. Saiki aku arep takon. Arep takon perkara apa? Yen ana rampok begal kecu maling copet keparane sing tega mateni wong barang ana kae sing ngrusak kiamane. Lan dadi tanggung jawabe sapa? Sing ngrusak tumindake. Kuwi ya dadi tanggung jawabe patih, kaya kowe kuwi. Kuwi dadi tanggung jawabmu saandhanmu klebu bagian keamanan barang kuwi. Mongko anane wong kuwi mau ngrusak merga sinurung pikirane sing reget. Pikiran reget sabat kurang tentrem uripe. Kurang tentrem uripe jalaran sarwa kekurangan sandang lawan pangane. Iya, aku ngerti. Nadyan uripe kuwi ora kekurangan, ning yen jiwane mau linambaran watak sing becik mesti ora bakal tumindak kaya ngono kuwi. Malah kepara dheweke nggedhekke panelangsane banjur gelem budidaya metu dalan sing bener. Mongko ana lho Kakang, wong mau jane uripe ora kekurangan apa-apa. Apa-apa sarwana, derajat, pangkat, semat wis ora kurang. Ewadine kok ya isih mentolo nguntal duit negara coba. Malah ana meneh. Wis ngerti nek para kawula wektu iki lagi boyang payingan golek pangan sing lagi angel. Lah kok malah wong-wong sing sugih duit mau nukoni bahan pangan baku njur ditumpuk, didelikke. Metune sok nek kawula wis kepepet delak-delak ora ana pangan lagi ditokke kanthi rega sing nyundul puyuh. Ngono kuwi sing rusak jiwane apa ragane. Mongko jane sing marai ngurus duit ya dapurmu barang kuwi. Ya kok bisa ngomong kaya kowe kuwi sing marah-marahi. Mula ya nganti dadi unen-unen ngendi nggon ngendi papan, ya desa ya kutha ya karang ngunggung barang iki. Anggere ana sengkuni mesti ora tau tentrem. Lho. Kaya ngono kowe ora ngakoni. Kudune kowe iki dadi wong tuwa, kowe dadi patih, wong angka loro sakwise ngratu. Kudune nuladani karo kabeh para andhamu. Ya ora mung aku dhewe, klebu kowe ya melu. Cukup. Wong gerang-gerang ora diisin. Dulu kok yang iso kok. Ayo beli sawah dengan teman-teman. Ning atase ratu nek lagi susah malah regejegan karepe dhewe-dhewe. Ora mudeng yen diulake karo kawula. Ingsun ora kepengin ngrungokke wong padu. Ayo
padha ketokno pambudidayamu murih negara enggak boleh tata titi tentrem Kertaharja. Siang Pantara Ratri mung cipta pukulun Om Tanol Yuan Keksi Mila katur kang domane para sasat regeng ulun kang sumembah mung dwing padanto Prabu miwang kagungan to sing sasa sambun prapti katone asta pukulun lat tenara pati Rama Dewan ingsun sinuwun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dening kula narak ing ngarep tata krami sinuwun. Inggih semanten ugi kula sinuwun ngantos kula tilar ngreh tata krami kejawi saking menika monggo nggih anak Prabu kula dherekaken ngleremaken penggalih sampun ngantos kemrungsung raosipun langkung-langkung menawi nembe siniwaka kok lajeng linambaran duka mangke mindhak boten ninggal pikantuk pepajar sinuwun. Bawa Durna syukur bagi sewu Dilipaduka Bapa sampe tanggap. Bapa Durna kula wonten dawuh nggih mbok bilih Bapa Durna saged suka pepajar mawi cara menapa supados ngestina menika enggal luar saking penandang kula wau Bapa Durna. Oh inggih anak Prabu. Astunipun sampun dangu anggen kula badhe matur wonten ngarsa paduka sinuwun. Mugi kawuning angger bilih dinten menika Gusti kang nyipta jagat badhe mategaken kanugrahan. Kanugrahan kula wau arupi wahyu ning katentreman sinebat wahyu ta jali nggih. Wahyu ta jali. Nggih nggih. Sinten saged nggayuh wahyu ta jali kula wau negari badhe ayem tentrem tuwin badhe mulya sak turun-turunipun sinuwun. Lajeng wonten pundi menggah badhe tumedhake wahyu toh jali kula wau. Oh nggih, manut Wangsiting Bathara. Wahyu kasebat badhe tumurun wonten ing Gunung Tidar nggih. Lang-lang indriya mangu-mangu. Mangun gung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tangkusa mangku sang diah utama mangkono sang napa muda. Sang napa muda wis nyolon ngarep apa. Paman Haryo kula wonten pengendingan dawuh sinuwun. Ana ngungut bakal napa padhang marang negara Ngastina awit saka sadaning Bapa Durna. Dina iki bakal tumurun wahyu ning katentreman sinebut wahyu toh jali ana ing Gunung Tidar. Kang mangkono paman.
Borong paman sing nggone murih kasembadan ingsun nampa wah yuta jali mau paman hari. Singun Dwi gandeng menika nggayuh wahyu murih tentreming swasana negari Ngastina. Mongko menawi